Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng para siswa. Pinanggih malih ing piwulangan basa Jawa bareng Bu Septi. Muga-muga kita sedaya tansah pinaringan kasarasan, kaslametan saking panyebaripun virus corona. Mulane ayo padha jaga karesikan uga tetep patuhi protokol kesehatan. Ing piwulangan menika kita badhe sinau bab teks legenda. Pripun jangkepe? Monggo dipun simak kanthi premati. Teks legenda. Kompetensi dasar memahami isi teks cerita legenda. Indikator, menyimak cerita legenda, mengartikan kata-kata yang dianggap sulit, menjawab pertanyaan dalam ragam krama, mengungkapkan nilai-nilai luhur yang terdapat dalam legenda secara tertulis. Tujuan pembelajaran: 1. Menyimak cerita legenda. 2. Mengartikan kata-kata yang dianggap sulit. 3. Menjawab pertanyaan dalam ragam krama. 4. Mengungkapkan nilai-nilai luhur yang terdapat dalam legenda secara tertulis. Legenda salah sawijining jenis cerita rakyat. Cerita rakyat yaiku cariyos ingkang sampun sumebar teng masyarakat, ingkang cacahipun boten saged kaetang. Malah kadang boten pangertosan sinten ingkang nganggit cariyos rakyat kasebut. Sumebar saking lisan marang lisan sing diwariske kanthi cara turun temurun. Ciri-ciri utawa titikane cerita rakyat yaiku anonim, boten dipun mangertosi sinten sejatosipun ingkang nganggit. Kalebu karya kolektif dipun anggap gadahipun rakyat sareng-sareng. Nyariosaken bab awon lan leres kangge nggambarake kedadosan ingkang memukal utawa imajinasi, statis utawa tetep mboten wonten ewang-ewahan ingkang wigati saking jaman dhateng jaman salajengipun. Jenising cerita rakyat setunggal legenda. Legenda yaiku dongeng kang gegandengan karo dumadine sawijining panggonan. Tulodo legenda Rawapening, legenda Banyuwangi, legenda Tangkuban Perahu lan sapanunggalane. Kalih, mite. Cerita prosa rakyat ingkang dipun tokohi dening para dewa-dewi utawa makhluk lembut ingkang kedadosan teng donya sanes lan dipun anggep leres kedadosan dening ingkang nganggit. Cerita punika utawi pangunutipun. Tuladhane dongeng Kuntilanak, dongeng Dewi Lanjar lan dongeng Nyai Roro Kidul. Tiga, sage, yaiku cariyos dangu ingkang wonten gegayutanipun kalian sejarah ingkang nyritakake kewantunan, kasekten, kepalawanan lan keajaiban satunggaling tiyang utawi tokoh. Tuladhane dongeng Amir Hamzah, dongeng Damar Wulan lan dongeng Gajah Mada. Sekawan, fabel. Fabel yaiku cerita ingkang nyritakake gesangipun kewan utawi sato ingkang tindak tandukipun kados manungsa. Cerita punika boten leres, namung cerita fiksi. Kadang fabel ugi nglebetake karakter mayoritas arupi manungsa. Tuladhane kancil nyolong timun, kelinci lan bulus, semut lan lalang, anjing lan bayangan, singa lan tikus. Cerita legenda ugi nggadhahi unsur intrinsik saha ekstrinsik legenda. Unsur intrinsik yaiku unsur ingkang wonten ing salebeting cariyos ugi minangka unsur kang ndadosake utawa bentuk satunggalipun cariyos. Unsur ekstrinsik yaiku unsur ingkang wonten ing jawanipun cariyos. Unsur intrinsik widadéan saka tema yaiku gagasan utama ingkang dados dasari cariyos. Paraga yaiku tiyang ingkang nindakake cariyos, penokohan yaiku gambaran utawa watak paraga, alur utawa plot yaiku rerangkening utawa dalaning cerita ing kadhapuk kanthi logis, latar utawa setting yaiku panggenan utawa wedal utawi swasana. Amanat yaiku pitutur utawi pesen pangripta ingkang badhe dipunaturaken dumateng pangaos. Sudut pandang yaiku posisi pangripta wonten ing cariyos. Tuladhane salah sawijining cerita legenda sing ana ing tlatah Rembang yaiku asal mulane Desa Tuyuan. Lah, ing Desa Tuyuan kuwi ana kuliner khas utawa masakan khas yaiku sing diarani lontong tuyuan. Penasaran karo cerita jangkepe asal mulane Desa Tuyuan? Monggo dipun simak.
Désa Tuyuwan. Désa Tuyuwan yaiku salah sawijining désa sing ana ing tlatah Kecamatan Pancur, Kabupaten Rembang. Miturut sumber cerita, asal usul aran Désa Tuyuwan yaiku kaya ngene ceritane. Udakara taun 1734 ana wong saka Lasem sing jenenge Eyang Jumali. Eyang Jumali minangka salah sawijining keturunan Eyang Sambu sing makame ana ing Masjid Agung Lasem. Tujuane Eyang Jumali teka ing papan sing asale alas mau yaiku kanggo gawe désa. Yen kakarepane kayektenan, mula dheweke pengin gawe padhepokan kanggo nyebarake agama Islam. Nalika arep golek papan sing dianggep cocok kanggo mujudake impine, Eyang Jumali lajeng gawe gubuk sederhana ing pinggir kali. Lan ora suwe Eyang Jumali wis kasil ngundang wong-wong sekitar supaya gelem diajak sinau ilmu agama Islam. Upayane Eyang Jumali nyebarake agama Islam ing papan anyar mau ora muspra. Ora suwe, wis akeh wong sing kepengin melu ajarane dheweke. Padhepokan sing asale mung gubuk wis berkembang cepet. Papan sing maune dianggep angker mau malih dadi désa. Mung wae sanajan wis dadi désa, hawa wingit isih krasa ing lingkungan kasebut. Déning warga sing manggon ing kono isih percaya ana watu angker loro sing ana ing tengah kali. Menawi kasunyatan kasebut kanggo ngilangi kapercayaan para pandhereke, Eyang Jumali duwe trik unik. Amarga omahe Eyang Jumali ana ing pinggir kali, Eyang Jumali nggunakake watu loro mau dadi panggonan nguyuh lan bebucal. Saka ukara watu kanggo wuyuan, panggonan kasebut diarani Tuyuwan. Watu loro mau nganti saiki isih ana lan iso dideleng ing Désa Tuyuwan. Minangka padhepokan Eyang Jumali saiki dadi pesantren sing dipimpin dening Kyai Ahmadi. Sakwise nyimak cerita legenda mau, bocah-bocah mangsuli pitakonan perkawis cerita legenda uga kudu mangerteni lan nglakoni pitutur luhur ing cerita kasebut. Semanten piwulangan teks legenda. Pesen saking Bu Septi, tetap jaga karesikan, kesehatan, lan tetap patuhi protokol kesehatan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.